Nah, itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebetulnya sholat itu niatem salah lah, kelira-keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham gitu? Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulat. Tidak perlu apa? Bulat. Nah, paham gitu? Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah, niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Kula nggih nate dipamiti, "Gus, nek ana tahajud bersama." Cangkemmu ora usah. Wong sing ngeloni bojone kuwi lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buthi ahadikum sedekah. Tadi kowe iku malah lucu. Wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, lho ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takokno Ruhin. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama. Oleh, tapi aja dadi gerakan. Nek sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa? Baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng, itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah. Kabeh ulama sepakat kan. Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu gitu apa? Keben, karena turu ki ibadah kan. Wong turu niku mari ra maksiat. Wong zina iku mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki, ana ulama wali. Saking senenge ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku? Didudono wali sing saurip-uripe mau turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kuwe. Mboten tidak mau Gusti, tapi ini kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Turu. Jebule tak takoki, kenapa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud, wong jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi, tetep paling selamat iku apa turu. Akhirnya ngakoni dene, jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Mergo wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing keramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak niku iso dadi napa? Wali. Mulane kenapa keramate Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Lha iki cerita ilmu, cerita ilmu ora kudu mbok setujoni, niki ilmu. Difaham ya, terus kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak nggih jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya di sirron. Kalau balik ini malih, seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya سرا, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu, kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah akan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo? Jamaah. Tapi selalu potensi riak, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang, yaitu sholat nggak usah berjamaah plus baik di rumah. Semua ulama ijma, sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu, baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat في قاع بيتها, di kamar paling dalam. Lah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain سرا begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh, jebule jamaah, kan jadi aneh kan? Tapi kayak nentang ya goblok, barang apa kok buat tentang ya? Tapi kowe tenanan ya goblok, kok ora sunah Nabi gitu, paham? Mulane yang kula takoki tiyang, jenengan takoki kok ngubang-ubang. Lha makanya aku wong alim dadi bingung. Bingunge iku mergo akeh ilmune, ora kok koyo bingungem. Ya, tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Ini mau sing mesti niku. Karena Anda harus sepakat kan, kelon itu napa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu nih ngajak tahajud. Nah, itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara penggang. Nah, itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Yang keempat, ini makom saya, tapi jangan sampai tiru. Ada torikoh namanya Mulamati yang pernah disebut di mana ya, Mulamatiyah. Orang sing maca Malamatiyah. Ada ulama itu seumur-umurnya itu tidak pernah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi ojo tiru, kalau ngomong saya ulang-ulang, jangan tiru. Nah, kulo sering niru, mboten nate sholat qobliyah ba'diyah. Termasuk yang menentang itu Abul Hasan Asyadzili dulu ketika beliau belum wali papan atas. Ulama Mulamatiyah itu kalau katokan itu dengkulnya ketok, jadi agak-agak pupu paling bawah itu ketok. Lanang loh, makanya coba yang wedok ini, lanang, pakai lanang. Kalau wong wedok kan auratnya semua tubuh ya. Jadi rodok katokan cekak. Pas Abul Hasan Asyadzili liwat tuh dia ingkar, dia ulama kok katokan cekak atau sholat sunat. Hasan Syadzili yang jadi Toreko sama Syadziliyah nu. Itu juga pernah pernah wali anyaran, janggal dia. Dia ini kan cek wali perfect, wali-wali seneng sempurna. Nah, akhirnya ketemu sama ulama itu, ternyata jagongan dengan antarane langit mbek bumi. Kok orang tadi sing katokan cekak maksudnya, itu kok orang tadi. Terus digojol sana. Kamu jangan nyindir saya, jangan ngenyek saya. Makommu cek dura aku. Kamu lihat itu umatnya Muhammad banyak. Itu sing iso ngancani aku. Ternyata dia itu punya torikoh kumpul wong bid'ah bid'ah, wong sekuler sekuler, wong nakal nakal, supaya mereka untuk rahmat mergo ini. Karena ini mantep para Pangeran, gak mungkin wong bid'ah, wong salah tak awori aku kena azab. Mesti Pangeran ngergani aku. Jadi dia ini ngancani wong nakal itu demi supaya wong nakal itu ora kena azab. Mergo diproses ilallah. Diproses, didakwahi napa? Ilallah. Sebab barokah ini dia dadi wali. Terus adekne sholat sunat qobliyah ba'diyah adekne berat. Gak tau blas alasane. Dijak sholat fardu ya abot. Nak nganti disangka qobliyah ba'diyah penting malah abot. Mulane aku rasa sholat qobliyah apa? Ba'diyah. Lah, iku sing makome iku kula baleni malih. Dijak sholat fardu wae abot. Nak nganti aku qobliyah duhur 4 rakaat, ba'diyah duhur 4 rakaat. Utawa 2 rakaat, 2 rakaat. Tapi paling afdol kan papat, papat. Khusus duhur lho nggih. Kaya apa? Jadi dia ini nunjukno nak Islam iku mau sholat fardu فقط, ora luweh, ora kurang. Lha iku dadi wali Mulamatiyah sing digo tawasul teng Manakib Syekh Abdul Qadir apa? Jilani ya Mulamatiyah. Iku wali-wali anti sholat qobliyah, anti sholat ba'diyah. Mulane kula niku nganti sakniki nggih jarang teng kampung kula niku terkenal Gus Baha iku wong alim ora tau sholat sunat. Ya anggere wong narukan sholat sunat kabeh aku malah ora, tapi nek ora kabeh aku tak sholat ta. Pokoke sementing ku ya sementing beda. Sementing beda. Ya alasannya masuk akal. Alasannya masuk akal. Maka itu Abul Hasan Syadzali pernah juga diingatkan wali-wali yang lebih lebih senior. Begitu juga Abu Yazid Al Bustami, beliau juga pernah dipermalukan wali-wali agak preman. Tapi itu cerita wali, sama harus percaya karena ini cerita ilmu hal. Abu Yazid itu seorang wali besar, makanya kan masyhur banyak santri namanya Bustami, itu dulu tafaul sama Abu Yazid Sinten Al Bustami. Itu dia wali ya, wali Menara Gading, dia hanya ngajar di pondok awalnya begitu, ngajar, pokoknya jadi wong soleh. Niki cerita, sing cerita kula nggih kiai-kiai. Cuma nak cerita niki kula ora roh referensi ini, tapi kula nate diceritani. Nak sing tadi saya tahu kitabnya. Jadi fair secara akademik, sing wau kula roh kitab. Nak niki jare cerita. Tapi kula percaya karena saya tahu padanannya, tidak sepersis itu tapi tahu padanannya. Dia itu mimpi, "Ya Allah, saya ini nanti di surga bersama siapa?" Saking yakinnya dia soleh, jadi mantep papan atas, gak pantes ono sing baturi dekne napa ning swarga. Mbek Pangeran dijawab, "Wis ngono mbek Ruhin," gitu. Ternyata si Ruhin ini yang ditunjuk di mimpinya itu orang yang kumpul wong mabuk-mabuk di warung mabuk, warung-warung mabuk, warung fly, warung ini. Terus dia ke situ tanya Ruhin yang lain, gak ada, gak ada ya keriting dek itu ya, semuanya orangnya itu tok itu ngelek keriting dek semuanya itu tok. Tanya-tanya nggak ada yang lain, terus mosok wali kancaku kok awor wong-wong napa mabuk. Dia akhirnya balik kanan. Wah, nak ngono ngipiku kok setan. Terus diceluk mbek wali tadi. "Ya Aba Yazid, ya betul, memang teman kamu di surga itu saya." Ya. Padahal tidak ngomong apa ya, memang ya betul, memang teman kamu di surga itu saya. Wah, iya wali tenan maksudnya. Terus ditanya, "Kenapa kamu berteman orang-orang mabuk itu?" Dinya apa? "Cangkemmu sing darani aku kancanan sopo? Aku iku ning gone warung mabuk mau ngombe banyu putih. Nek kancaku do mabuk, aku ora banyu. Iku ape tak tobatno, sing separo wis ning masjid, saking nyabariku ngancani, tapi aku ngombe banyu putih. Sing separuh tugasem, senengane nyalahno wong." Waduh. Wali biasa kumpul santri kon nobatno preman. Mergo mangkel dan disalahno Abu Yazid, sing separuh tugasem. Mergo sing separuh wis tak tobatno, saiki ning masjid ora ning warung ya. Abu Yazid ya rada meriang, tapi wong piye ditantang ngono, ndekne wali tenan. Mau ngetokno wali ini dene. "Ya Allah, nak pancen kula waline jenengan tenan, wong sing roh wajahku kudu tobat, Gusti." Wah, akhirnya Abu Yazid ngetokno waline. Ora umatem kon delok raiku, nak ora tobat aja undang Abu Yazid. Wah, itu dekat wali. Akhirnya, "Hei umatku, hadza Abu Yazid." Iku Abu Yazid wali Allah. Delok wajah itu. Didelok wajah langsung tobat. Nah, makanya ini dua beliau itu akhirnya berteman apa di surga. Ya, kita milih wali sing kayak Abu Yazid atau sing. Nah, menurut saya cerita ini penting supaya anda sing biasa ning warung ada kemungkinan itu lah. Maksudnya penting kan itu. Artinya ben husnudzon mbek wong ada potensi itu. Lho nggih, sampean tak ceritani, di Yaman tuh ada para habaib Maulad Dawilah. Maulad Dawilah itu termasuk habib yang kastanya sepuh. Itu Sayyid Umar Hafid itu sering main di sana, di kampung Maulad Dawilah. Niku nggih modelnya nggih mboten nate salat sunat. Yang maghrib, badhe maghrib jagongan sekedap kinten-kinten di 10 menit terus salat Isya. Kinten-kinten cara mriki nggih 6 seperempat. Ya Sayyid Umar nggih mau gedek-gedek tok, tapi Habib sendiri itu mboten ngenteni waktu Isya. Anggere takoki ya, jenengan Habib ndak bedui, pokoknya kita bedui. Saking khawatirnya Islam dianggap berat. Mergo Imam Syafi'i ning madhab kaul jadid, malah mboten kaul qadim, kaul apa? Jadid. Nak darani waktu maghrib kira-kira wong salat limang rakaat. Nggih, terus pokoke wong wudu nutupi aurat salat limang rakaat. Niku nate kula hitung kira-kira mau 20 menit. Jadi nak sampean salat Isya 6.30 wis mesti napa? Sah. Cara madhab Imam Syafi'i. Lah, cuma madhab ini nggak populer di ashabnya, ditentang nggih oleh ashabnya. Yang populer enteke mega napa? Abang. Tapi sebenarnya madhab Syafi'i yang jadid itu. Mulane kula angger jamak takdim, angger kira-kira wis 6.30 kita jamak nak pas lunga. Nggih sering jamak kalau tiyang-tiyang, tapi niki dereng Isya. Ya pokoknya cara aku wis ngisak, cara aku ora kudu mbok. Pokoke cara aku wis isa. Ya sebab kaul jadid malah. Makanya dulu ada seorang ulama berdebat. Sing sitok setuju waktu maghrib niku ngenteni entek mega napa? Abang. Ana sing debat, debatnya masuk akal ngeten. Niki sama-sama ulama, bapak mbek anak. Padha ngalime ya padha sepuh ya padha sepuh. Ulama ini malah aneh, carane nentang itu dekne, cara dekne waktu maghrib itu nganti kira-kira 6.30 nganti jam 7. Engkok lagi waktu Isya jam 6.45. Pokoknya dia moh nak darani waktu maghrib ku cepet moh. Jadi alasannya masuk akal. Pangeran nak gawe biasanya ono kembarane, jadi ono tandingannya. Jadi ya lucu ulama kok, jadi ulama ya kadang ya lucu. Sampai nak sholat subuh jam piro? 4.30 kan, anggap aja 4.30. Berarti subuh nganti mletheke srengenge ada waktu sak jam setengah. Ono waktu pinten? Sak jam setengah. Lah saiki maghrib iku wis surup. Nggih, maghrib napa surup? Kudune maghrib ku duwe padanan subuh ana waktu sak jam setengah. Nah, dia setuju, entah mego abang tenan dia naik sak jam setengah, mana dia nak santri ini azan jam itu ngamuk, cung, paling cepet 7.30. Perkara ini cara berpikir maghrib dipadakno subuh, yaiku qabla tulu'i syamsi ana waktu sak jam setengah jatahe subuh. Kudune ba'da ghurubi syamsi ya ana sak jam setengah jatahe maghrib. Jadi akhirnya santri ini nak adzan di 6.30, 7.30. Nak jam 7 diamuk tenan. Nak Maulid Dawi lah wali 6.15 wis ngisa. Perkarane. Lah iku ulama. Ya semelane ya semacam-macam ulama iku macam-macam. Ya sing anut sing umum, sing penting ora ruwet. Ya tapi wow, as-salat khairun maudhu'un, asal salat itu mesti napa apik. Ya asal salat itu mesti napa apik. Soal kaifiyah macam-macam. Nah, sing terakhir sing masalah kaifiyah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya satu rokaat? Jawab Imam Syafi'i, naam, boleh witir hanya satu rokaat. Kados kula piyambak bar Isya seringnya witir namung sak rokaat. Ya ora ono ndase, ora ono gurine, sak rokaat faqat. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Wah, mergo ora nganggo telung rokaat, yang dua kan masalah kan? Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali, "Gus, kenapa nak witir sitok?" Lah aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati, sejati gak? Witir napa sitok. Lha iku Sayyidina Utsman iku sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok, iki sak rakaat. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran apa? Khatam. Dadi autara bi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Iku sinten? Sayyidina sinten? Utsman. Alasan Imam Syafi'i, Nabi tau witir nganggo telung rakaat. Cara Imam Syafi'i iku gak mungkin sing witir tetep sing guri sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mulane mulai sakniki sampean nak mulai shollu sunatan minal witri ini jam rahmah, wis pokoke sholatu jami'ah ya la haula wala quwata illa billah. Lah kok nak imam sholli sunatan minal witri rakaatain wis muni sak muni-muni mumam, wis pokoke aku saiki salat. Karena aneh secara fikih, aneh, bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan? Sholat saya gantung sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup untuk apa? Masa assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada.